Videonya ombo, jadi orang kok. Monggo silvan nawita kene. Apa panipun jeneng Ayu. Lita. Lili. Papa. Berbicara disini, ya, weekend luar biasa. Tuminggi soramu, alhamdulillah. Dulu Rita, kali weekend pun kenali. Sampun. Gajah liane. Liane sampean lihat dulu weekend. Disimpan om, kok dibeton, nomor kayak beton berapa? Liane weekend jadi tangan dulu. Jadi biasa mau di dulu, biasa mau. Weanmu malah weanmu ini kawan Kediri Dusun Selalu Sambirejo Pak Pare Dalam Agung Pak Sanjaya atau markas besar Sanjaya Group Toke bilang-bilang dengan aku kan suara ini kapan kan aku ini dong jadi aku bunyi-bunyi aku kaget musim itu mak lo bang lo di acara kontrak SKD kali retrik oh SKD kontrak lah kalau retrik kontrak iya kalau diteken wong luru kontrak SKD siaran karpe masa lagi yang senior alhamdulillah bisa tuku bisa tuku jajan bodoh jadi sahabatnya dahulu niko ngatur wanita sak bisa balik belajar dari itu tergantung mau ini kan belajar mau melok goyang kok kalian oke ini kan nah ini jadi kunjutannya pirang-pirang lho iki ana Banyuwangi kok piye aja oh wonten Banyuwangi hubungan Semoro Sri Kucing kalian wis iki saking enggak boten enggak masih enggak juga mereka nyebut Dewa Tresno kalian Kusuma Wijaya kalian Kusim Nolo ya buat Cakra Budaya Indonesia dari saya Mas Kulkir kalian Mas Gawer Pare Kediri Mas Gawer Mas Gawer itu so asik nih sahabat kali ini Pak Sendu oh IP kok IP kok kare dan cari gue ya Serindro ya di Gramyangi itu saya Mas Bin kuat di Gramyangi Deni lah Mas Deni lah ya kepilot buat warga masyarakat mapan wondering selalu sekali mawon ayo hanya bro agak Kalamun weruh sliramu
luar biasa lho. Nggih. Sound sistemnya baik, kok kabeh digoleki sing serba-serba iki. Sound sistemnya mahkota ini tabungannya sahabat saya Pak Santoso mahkota. Bintang kamu nih ya juga yang terbaik yo yang Kediri Niken Barindri dalangnya Dalane terbaik lho nggih. dalangnya baik-baik saja. Orang lho api orangnya itu mandung Pangroso pokoknya niat yang baik dari Pak Sanjaya tetap dikasih Allah, tetap semangat artis laku sebagai seniman. Nenonan none Ulah sawah sopangan oh ngendut diaturi wonten masyarakat pamrisa ing wonten dalu menika rawuh wonten dalem Agung Pak Sanjaya. Yo. Lagune apa? Pilut kula sapa sapa ngendut. Kok yen nama info barang kan. Bagian dia jenenge tembane dipalikan jenenge kembang. Matur nuwun pilut. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mendalu Pak Dalang kalian kru sedayanipun badhe request gending diwa tresna. Nggih. Satripun matur nuwun. Sejahtera selalu. Saking bos napa nggih? Cedok. Oke lo, kala. Angel tulisanmu iki. Oke, Dok. Bola tulisan iki. Ya, apik lho kuwi. Nggih, matur-matur, Pak. Nggih, kula aturke Dewa Tresna lagu apik iki. Roh kuwi lagu sapa ya?
Iya padha karo anu iki mau yang terbaik dari Pak Sanjaya iki. Lagu ini ya lagu terbaik. Rumah Samu ya. Coba Mbak Kris. Krisnya ini rorak. Pasangan dulu. Pak Sanjaya. Luar biasa penjenenganipun nyatane membangun karo kanca-kanca sini. Dari ini, niku kowe ben ketok kowe ati nek ketak ngono ben tak terusé. Nggih, ben kesote nggih, Pak. Niki kula golek sinden syukur Pak niki. Lah nek Pak Sanjaya kan alat berat, kalau sinden berat. Lah iki mau nek kono nonton bingung iki sinden ditrak. Ini alat berat. Lha niku mantake dhewe Pak nek sindene anu. Sindene trakore Kok mancak sitok? trakore kok mancak sinden. Lumayan yo. Selamat dan sukses buat PT Andri Putra Sanjaya. Andri Putra Sanjaya. Andri, Mas Andri niku sing dados pinangan saya. Oke. Nggih, sawan nembang lho, umpama nembang ngoten napa. Niku nek Andri Pak, weh jan teman Pak Sanjaya niku mah aku sowan rene nek kapan ki kok niku poso ya Pak, poso. Ning nyatane penyanyimu tetep dono. Poso. Kanca-kanca karyawan-karyawati dilumpukke kabeh. Wis aku membaur ning ngono. Kanca-kanca kabeh dile THR, aku ya katut ngetok. Oh, jenengan nggih, angka THR. Kalau itu DP aku untuk THR ya om namanya THT. Aku yang THT jamu ya. Nah, nembang lho buat warga iki napa kira-kira? Leung mawon. Leung. Mana yang ke taman? Buwo ya. Nggih, Bu. Juga tidak lupa ini suasana sik sawal tetap awake dhewe mohon maaf lahir batin buat sedaya pamriksa sing padha kepareng rawuh. Nah, semuanya saja. Iya, iya Mas Kiri kali itu garwa. Mana yang bawa ini buat tamakku sing padha kepareng rawuh. Ya. Tenang kok. Biasanya kalau Pak Sabtu punya ruang tamu Pak Sanjaya mungkin anak kok. Sampai rame. Lho iki fotone karo piantun diet kabeh. Kapan bisa kaya ngono? Nah kowe foto karo aku pasangan diritan. Oh apa kowe fotone jalan pasangan kandang wedhus tak lengkap aku. Mana yang ke ya. Kopelo mama kopelo mama. Tak Iki basa kok jenenge. Watak manuk kok iso ngono. Kuledok toh ya Allah. Iki L toh. L iki saya koyo K toh. Satu. Iya. Gandeng. Ini kan gandeng karo L. Oh, kuledok ya terima kasih. Aku ini Pak Surya, ketahuan tapi dapat betul. Kita saya. Kapung wong kang suaranya apik ya ini. Warna. Oke. Oh, mereka mendet Mbak. Oh, di acara Sate. sate, gule. Mie, nek anu dadi tok. Mumpung enek. Ya kari dhewe iki sindene ndok dahar wis dahar kari dhewe nyong hidup babat. Wah, bareng dicimbuk karo diparang melu anduk. Nggih. Terus
Susah lalekne gule sing wis kok dahar. Rasane. Ayo iya. Kebayang-bayang. Nggih, kebayang-bayang. Tenang, juga ini kembali tak atuke karyawan-karya pati PT Andri Putra Sanjaya. Ya. Jamang bareng maneku dusun melek romantik. Genamu bodoh ya tepak jajan lho. coba tapi nomor kula paringi setengah toples Ya kok kowe iki to buatan dibuka ngono kowe. Carane bloko tenan. anu blok plastik wis dandan Ya padha karo nggonku tak kowe plaster. Anggere nek tamu buka ra iso ngono aku tak buka mboten kan. Awet Ada jajan. ini kurang aduh. Oke. Kau ada apa? Senajan hamu Wow. senajan kamu anakmu lanang ya rapuh. sinten Jadi kok kakek. Tengahku ngono. bener lho Tak kira kaya wong arep ngetri wedang iki lho, wedane apa pinggire kok ngene ngono iki tak. Kayak janji kok paten. Ojo bunga kamu lho, gegeti. Tak kira ulo, terus. Nambahi iso semi kita langsung ngono lho, kita balik. Ya. Mila aku cengkok mburi rono-rono. Nah, gue liwat kene kadang-kadang liwat kali tenek liwat awu liwat Medion. Jadi ben bodak cengkok ya liwat Medion. Dadi wong ati cung. Ya. Bisa ya iyo oh bagus dadi lagu yo Jatuhnya dulu-dulu ini motor paling kumpul jalur nikah luar biasa. Jadi paksan sing kaguan dosa batu itu kok aku mlaku nanti kesel aku. Biar aku golek apa rokok utilan itu mlaku wajar. utilan Tak wene anakmu lanang jandu. ini mamamu Ya anake sapa-sapa. Sapa-sapa ngakoni. Terus e itu lu rasa nesu ya
Terima kasih. Awal ini bu, diaturnya buat kawan masyarakat juga penonton sekalian. Simbaku kawannya tetap melu gedungo, durungnya suka tetap lagi melu nembelke, dungo bareng-bareng mungkin niatnya apa sih dari kajari menjadi menurut Pak Sanjaya Sakwardo, juga Mas Manten, Mbak Ki Manten, Mas Andri, kalian Mbak Dewi. Jadi keluarga ini bagi mulia Selawasi. Tentrem ayem, atut untuk kami kakek darah ini. Oh ngono. Coba kaya apa Mbak Ika Antonia? Ya. Iki tak sembelke dhisik kok. Sing dulu mawon manggawekne udak-utak rodok slow mawon lagune pundutan saka Mbok Gembah. Sing enek hubungane karo Liwo. Gubuk Asmara. Nyongo wae milih wae. Milih patok ora apa-apa. Iki ora apa ya Mas Den? Oleh milih kok. Wong obat dibalik. Tutak. Ayo merusui. Baik kan ya, kembali Gubuk Asmara. Pokring. Sing baluk pinten-pinten. Masih aku ngatur kuping Gubuk Asmara penjati.
Panjen diatur pangipura panjen mongso kala pagelaran wayang kulit lak sumito. Nek alhamdulillah padoman sang iki kasih padha kepangungan kena diarani ngalah berkah bebarengan donga bareng-bareng muga-muga kabeh sing padha parau diparingono seger waras ya balabian. Pak Sanjaya nggih kados ngaten pinanguan hajat muga mangke seger waras panjang umur saya mundak sukses ya. Kang putra yang bebrayan ya atut runtut keluntungan selawase ya. Coba aku tak kepingin gendong niken salindri tak undake dhisik. Engko tak selingi niki niken ben jenengke. Ngene lho, nganti spot Mas. Anu niken iki spote anu. Ceko